Hadirin para pirsawan, inilah Bapak Sukno. Beliau juga seorang pendekar multi guna. Lohor lan asar salat sayekti ngadoke tidak mungkar magrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunate sembrono eko perintah agama ngelingono ning donya mung sadelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepingin besok munggah swarga. Iya, ini adalah Bapak Joko Sukno. Tentu juga beliau adalah seorang pendekar, ya, seorang koordinator, juga seorang wakil ketua dari Tri Arena Tunggal. Kita saksikan bersama-sama, kita nikmati bareng-bareng hadirin bersama Erna. Wes wancine tansah dielingke wes wancine padha nindakake adan pas kumandang wayahe sembayang tapi wajib dawe pangeran salat dadi jaga ing agama lemah waktu padha tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tamanina luwih sampurna yen berjamaah. Subuh lohor lan asar salat sayekti ngadoke tidak mungkar magrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunate Sesembrono iku perintah agama ngelingono ning donya wong sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga. Allahumma sholli ala Muhammad. Yo, la. Oh hey, asai. Yo, lo, out. Aduh. Berikutnya Bapak Sakri selaku ketua dari Persatuan Pencaksilat Tri Arena Tunggal agar segera mempersiapkan diri. Salatullah salamu
sulit